Pagelaran Seni Tradisional Ludruk Wahyu Budaya. Yang dipimpin oleh Bapak Raden Wibowo. Bekerja sama dengan Perdana Rekor. Hadirin serta para pemirsa yang berbahagia, sebagai awal jumpa kami, inilah Kur Bersama sebagai lambang keagungan Wahyu Budaya dari Kota Batu. Thank you.
Thank you.
Goyen gunung gondol iku mangkok
Bagianku. Lah apa wek ku kon melo-melo nyrondol e. Walah ta si badokan gamelan ae dikampui kancane ora oleh. Iku sik gamelan. Umpamane dhuwit kon diampui kancane mendana tambah ora oleh. Lho, lah aku karuan dhuwit timbane kesenenganku diganggu. Alah-alah endi kon dhuwit? Lho, tanggapan. Tanggapan Gendi. Lho, rekaman iki. Alah-alah, wong rekaman urung dibayar kok. Aja kuatir. Ya toh? Lah awake dhewe biasa nek tirok wong siji 300 400 umum ya. Ya ya. Mari kek dimulih 3 juta. Hah? 3 juta. Kunci pe omong apa? Karo gadekne BP kabeh. Oh, koni. Mendane kon lek duwe penggawean kaya aku ngene, kepethuk kancamu malah diterak. Ndak, Dek. Sak roku kon iku nganggur gak kaya begawe saiki duwe penggawean kok. Cucukmu kok dawa. Nyek monyok iki nyek. Kok iso monyok? Des apa? Kene aku saben ketokan kok mesti nganggur. Kok saiki kon ngaku duwe penggawean. Lah ya apa kon niku saiki? Dimes aku saiki. Dimes ngopo? Dimes iku lho. Nggih, murah sakit iku lho. Dimes. Seragam iku duduk dimes nyok. Lah apa? Iku ngono dinas. Dilih. Aduh. Wong dinas ya dimes. Lah kok dinas endi? Ngono gek murah sakit tau. Ngomong pisan wis lopet muni dinas duduk rumah sakit. Duduk murah sakit. Sing bener rumah sakit. Oh, berarti kon gak tau mangan sekolahan kon. Loh. Kok iso gak tau mangan sekolahan? Ya buktine sekolah tok 12 taun. 12 taun? Gak munggah-munggah. Ngawur re. Lah 12 taun kok. Nek SD 6 taun. Heeh. Mantep SD, SMP, SMA. Lah iku apa goblok? Kok kaya aku. Sekolahmu endi? SD, SMA, SMP. Wow. Aduh. Kok iki ditonton aja nduduhnya bodohmu bodoh nanti dia sekolah ini tingkatnya itu kok SD, SMP, SMA lah kok SD, SMA, SMP lu anjing ini ngono kok SD, SMA, SMP keliru nyok keliru apa siapa anjing itu kok ya keliru urutan aja mau kalau sekolahan batu tingkat itu iya SD ada isor SMP ada duur SMA ada tengah oh tadi goblok maklum maklum wong desik kon sing teko iku awakmu manggone ana dhuwur tapi tingkatane tetep mari SD SMP oh dadi aku tau sekolah iya ya ngono tapi ngaran rumah sakit kok murah sakit lha ya nene iku genahe murah sakit sing bener rumah sakit ora iso iso bahasa Indonesia kuwi iso murah iku apa murah iki akeh sakit lara lha yo gek kono ngene wong lara Lale, rumah sakit. Rumah sakit, rumah iku apa? Rumah ki yo omah. Sakit, loro. Omahmu tau warang ah. Goblok. Ya wis suwaras ngalah ngono wis. Ya rasamu gendeng aku ah. Iya. Ndere kon gane wong gendeng. Ero. Gendi. Ya porong. Pirang taun kon ana kono? 2 taun. Ngomongane rek suwe gendeng iku. Tak kon malah nang aku. Sampun. Saya kira tak kau ni. Lekon panjangnya buat gaya ni rumah sakit. Ni rumah sakit bagian apa kau? Lo kooperasi.
koperasi sing opo? Koperasi iki KUD. Kon niku dokter ta pegawe KUD kon iki? Lho, dokter. Dokter. Ya ya, iku duduk koperasi. Apa? Operasi. Lah iya, operasi. Dadi kon bagian operasi. Yo yo. Operasi opo, Dek? Operasi zebra. Aduh. Kok iso operasi zebra? Polisi tak dokter kon niku. Ya operasi ku barang penyakit sing ana jero iku ditokno. Oh, termasuk kon bagian bedah. Ya ya, operasi bedah. Ya ya. Kon nek bedah wong loro lu alate opo ae, Dek? Loh, graji, pacul. Lah kon iki masih wong bodoh kali kon iki wong batu. Lek wong operasi nandhe ana gamane dhewe, ana gunting ana. Ya iya. Lek mari operasi kulit dibalekno. Dibalekno. Terus dikapakno. Dijahit, dijahit. Nganggo apa, Dek? Oh, dame kebo. Sik. Kon iki juragan jagung ta? Dokter bedah kon iki. Ya ana alate dhewe, ana alate dhewe. Ya ya. Lek wis mari dijahit terus diobati. Diobati. Kon roh jenis obat kanggo nambani wong mari operasi. Lah ya apa lah weh dokter kok kon takoni. Obat opo ae, Dek? Lah kok aku. Obat mercon. Tiodan. Obat bius temik. Kon iku niat dadi dokter tapi mateni pasien kon iku. Ya obat kanggo nambah-nambani ku lho. Dadi kon komo posisine penyakit loro ya manggon-manggone penyakit loro ya. Lho ya rek. Umpama wong loro sirah sing loro apane? Ya sirahe. Lek wong loro weteng sing loro wetenge. Lha lek wong anyang-anyangan sing loro apane, Dek? Lah sirahe ya? Heeh. Sing loro sirahe. Sing tak takoni dudu iku. Lek wong loro sirah sing loro apane? Sirahe. Lek wong loro weteng sing loro wetenge. Lek wong anyang-anyangan sing loro? Sing loro iku lak sirahe ya. Lho. Kok niku dokter tak duduk kok niku. Lah kok nanti maca ana dokter nambane wong anyang-anyangan ta? Takono aku wae masalah ngono. Masa dokter ngerti nambane wong loro? Ono lho. Eru. Lek loro sirah, sing loro ya sirahe. Nek loro weteng, sing loro ya wetenge. Nek loro anyang-anyangan bongkoh hone, bongkoh kon ya jempolane. Lho. Lah iki iso jempolan nggih. Waktu bapakmu loro anyang-anyangan jempolane tarani merang. Lah kalau tibae kalambe merang. Tapi aku yo ngerti. Ngerti nih? Aku bakal ngobati wong sing catu-catu. Oh, wong catu-catu kok iso ngobati? Lah kate ya. Lek umpama aku kecelakaan kudu nang ngenamu ya. Lho iya iya wong jenenge kanca dhewe pamane kon lunga nang Malang kon kecekaklaan di embong. Aduh. Kecelakaan ojek kecelakaan. Lah iya iku ono-ono aja repot-repot larang-larang nang aku ae gratis. Aku lungo nang Malang enggak tahu sing mesti lek isuk aku lari pagi. Lho iya. Umpama aku lari pagi terus kesandung jedes, sikilku catu, tambane opo? Lho ya ndelo lah, wes opo anyar? Umpama catu anyar? Lho ya yo diung rek. Lek catune lawas? Yo salep. Oh, apa dokter takoni ngono. Apa niku? Umpama iku mayu-mayu, umpama aku pegat ngarit ya. Heeh. Isu aku budak ngarit terus kebacok. Heeh. Ditambane apa? Yo jelas kebacoke lawas apa anyar? Umpama anyar. Yo diyo. Lek lawas? Yo salep. Iku lek kebacok. Lek lara weteng. He? Umpama aku lara weteng, kepengen berobat nang awakmu. Yo. Delok-delok wetenge. Umpama lara weteng si anyar. Yo diyom. Lek lara weteng kuwi suwe. Salep. Wah, panas buah. Dadi obat iki macem-macem, ojone sampe ngelirono. Lah iya iya nyene iku, Kak. Dadi umpama aku lara mata. Berobat nang gonamu. Lho ya ndelok-ndelok mata anyar apa mata lawas? Lele mata anyar? Lek mata anyar yo diyom. Lek mata lawas. Salep. Ganti meripat itu. Nanti dia mulai awal sampai akhir meripat dia siji. Tadi ini sakit bu. Kiri e sapa ini? Kere dengkol madlok itu ah. Ini duduk kere. Sapa ini? Saya dicantang yang ngarep itu lucul. Adik bu bedas hal ini. Ngawut tae. Atae. Doya. Atae. Iya. Atae.
aku suwe gak petu awakmu. Heeh. Awakmu saiki manggon nang mandi. Waduh, ning kene dina yo aku wis pindah. Mangkane aku rene gak ono, saiki manggon nang mandi. Lho, manggon nek omanyar. Nang omanyar? Iya. Oh, lek ngono yo yo diyo. Yo iya. Bojomu kok, bojomu sing lopomu yo. Kok tak pegat. Lah opo? Waduh. Sing anyar lak tak pegat ta. Terus aku bali nang bojo lawas. Bojo lawas. Iya. Halo. Yo pedek. Dadi awakmu bali nang bojo lawas? Lho iya. Tapi rupane saiki mati kuwi beda motor iki. Iya. Beda motor anyar. Lho anyar, Tut. Yamaha. Gres. Gres. Ana sing tupaki salep, pinis ilit. Iya. Ya apa? Ah, oh, niki gak tau petuk kancane, rupane kok merok, rupane kok koyok tu. Eh, kok gak ono untune iki, Rek? Lah lha kok kon ngontrol untu? Kok gak ono untune? Tuwek kon yo. Sopo kon? Aku. Iya. Lawas. Lho iya. Aku tuwek kok lawas. Mas yo ate yo. Awakmu wong Surabaya, aku mbantu ate wong Malang. Kanca siji aja siji, aja disiosi. Yo, disiosi yo. Dadi kanca siji aja to. Yo. Yo aja beda-bedane antara kanca kono kanca kene. Adewe kudu saling kasih sayang, yo. Yo. Op, op. Kenapa raine kancamu kok obok-obok yo? Kok niku dosa, Rek. Dosa kodho umat e pangeran. Lah iki lho ngerti. Lah ora apa kancane kono. Aja ngono kon iku. Aja ngono, Don. Padha-padha duwe pangeran. Kon niku aja ngono polahe kon ganteng. Ganteng ateng elek. Aja ngono kon. Mulane lek wong elek iku lawas salep. Tetar salep. Kon yo ngono. Weruh ateng arek ngene lho, Mah. Kon niku gak ngepino malah ngejlokno kon. Lah iku aku ateng kok kene-kene lho. Gak oleh. Gak oleh, Dek. Benekmu kok gelap temen. Eh, kowe iki lho. Benek ya benek, bapak sae kula dadi di apa-apa. Kamu tai awakmu iku. Wong ketok ngene arek iki pedingan. Pedingan. Ketoke ngene tapi nyolowe diare iki. Lho, wingine nyolong sewek. Kok nyolong sewek? Lho iya nyolong wet, nyolong wedi wingin nyolong sewek kon dikepung. Lah iya, aku ambek nyolong pohong iki ngawut ta. Arek iki nyamar. Iya iya. Lah aku awakmu kan apa-apane. Awakmu kok Surabaya kene Pak sepeda motor. Ya ta. Aku ora mbok kene. Ya numpak sepeda motor. Kecil. Ateng to rene. Yo kok dino yo rene. Numpak pandoso emang. Lho. Adikku wong bongko. Iya iya iya. Lah niku ora ngapi-ngapino aku. Malah ngejlok oleh awakmu. Saiki kene, Kak Pendek, Kak Cateng, mumpung ada ngumpul ya. Iya. Iki kan ono kabar gembira. Kabar apa, Dun? Saiki ono tontonan ludruk. Ludruk apa iki? Ayo, ade bareng nonton ludruk Wahyu Budaya. Iya. Ateges padha karo
gandang carang saka pucuk. Perkara bakal gedhe sing buri. Ya. Hei penduduk sumur gemling kabeh. Lek pancen kon kabeh kepingin nyekel karso. Opian kaya wonjolo krubuten kaya menjangan mat. Kilo sogol arek sumur gemling. Sen ayo, tuper sokol. Monggo. Sumur gemuli. Kasok. Iya. Keringet riko dleweran. Ambak ndika ngos-ngosan. Ono apa? Mripat riko kok jelalatan. Kayak-kayak dikepung karo wong kampung. Sah. Sok umpamane gak tak kandak nglangkon, mestine kon wis gru. Lah iso gru nglakoni corong jokope binek barang iki. Kabeh wong sumur gemuling wis ngandakno menawa sogol iki dadi maling. Kang Sok. Iya. Lek ngono ora kliru omongane wong kampung. Pancen bener. Opiane wong kampung lek sogol dinan iki dadi maling brandal ngeci sak pinunggalan. Kang, Lek ngono riko lali. Karo janji riko sumpah riko nok ngarsaning kecu, nok telatah ponorogo. Dolor limo cacai kan? Sogol Drakman, Suparman, Absah karo Tumpi. Iya. Ndangak bareng ndangak, dingkuk bareng dingkuk bebasan. Mangan upas bareng mati. Saboyo mukti, saboyo mati.
sopoe dolur sing ngerang gerang kene bener. Kudu delingno, Kang. Mula tak jaluk. Legane ngatine Kang Sogol, aja diterusno duwe kelakonan koyo ngono, Kang. Sak. Pancen bener kandhamu. Kang Sogol wis wani dura karo bapakku. Ning duraning Kang Sogol. Dura-dura sembuh. Loh, dura sembuh. Wong sumur gemulung kabeh sing mandhegani ganok maneh kajub. Sop. Kon mentolos. Lek delok rakyat sumur gemuling. Sak bendina golek panganan kaya gabah den inter, ora ruh dan ora ruh panas. Mulaku nyolong ora kanggo awakku dhewe lan keluarga. Tak kekek no sak. Wong sing gak duwe-duwe contone koyok kon lan aku. Mentolo kon sak. Kaso. Iya. Tujuan deko kisah jane bener. Mek cuma Kang. Orang nak ceritane wong nyolong iki wong bener mesti keliru. Tapi aku ngerti apa sing Riko rekarno. Riko gak setuju karo peraturane gubernemen. Bangsane dhewe sing ngathok karo gubernemen. Iya, Kang. Lek Riko kaya ngono duweni tujuan, aku ndukung. Tak nunggal sawiji karo Riko. Mapan kebenaran lek kon panjen duwe pangucap sing kaya ngono. Yaiku sing tak jaluk. Ngono. Heeh. Lek ngono. Aja kesuwenok dalem. Kembang sentuh. Riko sing ngalor, aku sing ngedol. Andung sawang, Kang. Sarmidin, anak buahku sing paling kondang. Iki bapak ani. Dol mukti mulai uter pasirian. Tekan bulak waring nganti sumber jo. Kabeh wis krungu. Lek dolmu ki dukun santet, dukun jengges sing paling terkenal. Aja menungso lek musuh dolmu ki. Daran ngadek tak santet gluntung to, Kang. Cuman lek sing tak pikir pirang-pirang dina kan ora penak. Kaya anak-anakku Sarmidin ora ana kabar. Padahal sadurunge dadi kebayan ana nggone daerah Bulak Wareng iki nangis-nangis nang ngarepku njaluk didadekno bayan. Dadi lho kok lali mbok wong tuwa ya. Amin. Sawe apa sih? Lah nggih mun sawe, mboten ketemu kali sampeyan. Kula kangen. Kowe ora ketemu karo wong tuwa. Kangen. Nggih. Gak kliru aku. Lho lha ya napa jenenge? Bapak kali anak. Sing kangen iki malah bapak denopo kon anak sing tak domo-domo. Senajan dudu anakku dhewe. Lah kon kok lali bare wong tuwa kon sak joge dadi pamong gak tau mrene. Ngeten iki. Jane lek kula mboten tega kali sampeyan. Neng kulo kata pendamelan dek deso. Ngerti. Bapak iki ngerti. Lek kon duwe penggawaan dek deso sebab sing kok tangani ora mung deso Bulak Wareng tapi termasuk sak deso Uter Pasirian lan sak andane nak ngono ya. Mboten enten siji loro liyane Sarmidin. Percaya aku percaya. Cuma ojo ngono lho. Wong tuwa iki ora ngenangen gawane anak. Ya toh? Nggih. Sing perlu anak barek wong tuwa sambung sinambung sing raket. Paribasane nek ora iso ya sore, nek ora iso sore ya awan, nek ora iso awan bengi. Mosok mandake wong atase Bulak Wareng karo Utri pira doe sedin. Lek karep kula ngoten. Tapi pegawean sing mboten ngatasi kula. Sampeyan ngruwakaken kula. Kula diserai keamanan kampung lor
diserai keamanan kampung kidul, sing kampung edan, kampung kulon, tumplek-plek tengkulo sarmitin. Mesti ae. Wong kon si di among sing dipercaya karo wong desa kono. Ora mulih tekamu mrene kok sajak mambakmu menggos-menggos ya napa dadi. Iki lak ngeten ae. Kulo niki cekak cukupi lagi isinan kulo niki. Duh, lah kok iso kisian perkara apa? Kacik iki mboten isin ya napa? Enten arek nom-noman jenenge SOGOL. Apa SOGOL? SOGOL Sogol. Apa Sogol? Niku tetes tang ontange ten sumur gemuling iki. Lah kon yo apa anak-anakane mugi? Kula mboten jopriyo lek Sogol. Tapi kulo kedeser kulo. Iko apa? Mangkane aku dhisik tak wis ngomong. Den, ilmu iki gawen minangka gawe piandelmu olehmu dadi pamong. Lah wong kon dikon poso sedina semengi mbadok. Lah jane luwe iki. Wancine wong geblek lek kon. Terus saiki karepmu ya apa saiki? Iki ngaten iki. Yok napa kulo nedhi tolong kali sampeyan. Sogol nirane mati ganti santet mawon. Tukang kongon jengges wong. Nggih, Cak Mokar. Kongkon nenung wong maneh. Lah ya napa? Lek renten Sogol weduh kula mboten saged mlaku, kula mboten saged disegani rakyat mriki kula. Lah lek umpama aku ora gelem ti. Loh, lah sampeyan ateges teko kalih kula sarniten. Lah wong kon iku ning mbek wong tuwa lek atas ana perlu mendek-mendek nama wong tuwa. Pak kula yok napa? Pak kula yok napa? Mbon dah, iki mbon kuwatir. Engken lek Sogol mbon saged mati. Mboten esuk, mboten sore. Iya. Jaran sak dokare. Kula menawa mriki sampean pek-pek mbon. Temenan aku. Lho, lah sarmiten. Sane sarmiten biyen. Sarmiten sakniki sampeyan delok jase putih. Percaya, percaya. Lek pancen ning kono tak ugem ngomong. Dinan iki tak kirim e. Santete bapak nanggeni Sogol. Lah nggih ngoten. Kersane bongko. Yo, enten ono. Nggih. Lek gak ngono gak modar Sogol. Menyun lek gak ono sing gambar gak gelem lek. Lho iki menyun. Lho anu menyan. Menyan lek gak sing ono gambar gak gelem mah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Niat ingsun suguh menyang sagar sareaken kukus petak rupine arum kelawan gandan. Ngawro Nyai Danyang kaki danyang-danyang keblas sekawan kang baru so tumur kemulih. Wasiadi jeneng sura tak kene mangan, lewes tak kene manaku njaluk gawe. Mlebu nang waduk Sogol. Ojo pati-pati bali lah Sogol durung temenane pat. Kelon. Iye. Boten kula totaken, mungkin kile boten Sogol. Lek telesen boten Sogol ya napa iki? Lek perlu tak tututane maneh. Enten malih. Oh, aja kuwatir. Santete dolmu ti sak prauto setengah. Oh, ten dilek kemis, boten masah. Enten malih susulan. Nggih iki kula tekan iki. Enten ngono. Assalamualaikum salam. Sun mata diajiuk setan kober. Jeneng sura tak paringi mangan, nek wis tak paringi mangan. Budal. Golek ono menungso sing jeneng Sogol. Lek wis kepethuk jeneng Sogol, lebono no go garbane. Lek perlu betotono ususe, pedotono jantunge. Mbok lek mungsu dulmu ki ora modar meguru maneh dulmu.
Hei, Roy. Ge. Kamu barang sing tak budano iki titingen totok kadon oleh sampai kok nyedek ana mburine sing tak pongon ngecocok lha iki ora totok jowo kadon kula to iki den sarmi den iki apa lho anggite menyang gak tuku lho lho dadak tak tututan iki dadak ambas e. Oh iya toh, anak paribasan, lek anak pola, opo sing keperadah. Ya den, tai den ini kalau banyak ikan selamat. Ngono turu disi. Engko tak susu. Engko susu len yo, Cuk. Engko cek mari kak ngene yo nak yo. Iya, iya. Ya.
enak orang ini. Ati tansah teratapan jidok koyok mungkir. Ono apa? Santet Yamin, masa gak melek meripat? Lek pancen kon keping nyantet sogel, entai nono sogel lewis tu. Entai nono selimpini sogel. Dukun-dukun belajaran kakan badok kata nyantet sogel. Ayo, balik. Balik! Balik mesti nggawa tengoro. Cuman ya apa sih? Wong wis mantu padahal lek aku ndelok koyo ngirim wis mantu. Koyo apa? Kok siji karo padatan sing wis plak. Lek iki pirang kok sampe sak jam lebih. Ya apa ngene-ngene. Tak tarik. Lho.
kok ora koyo biasa iki. Mongko biasae aku nek ngirimno barang, balik iki mesti ana tengarane. Yo mbuh iku mang pucuke kresana. Getihe yo mbuh ambune amis. Loh, kok ora padha karo padate wis kelakon. Lah mosok dua aku mang nyelip. Lek teko rumangsaku sak durung tak budalno. Wis tak rapal mening-mening. Sopo iki? Ono daya tanpa kula nuwun. Kon iki menungsa ta wong? Ono menungsane tibane. Lho, arek iki ora ketok ta kon. Kek. Ketokmu ya ku wong tak duduk. Sak durunge aku mlebu nang omah kene. Aku krungu teko njok. Apa? Riko kok ngodur gir, ngodur keris, katik lek tekong gowo tondo-tondo. Apa kek maksudnya? Loh, kon iki ora tau krungu ta? Mangkane aku takon iki gak tau krungu kek. Mangkane le yo. Dadi wong enom iki tak kandhani kok. Sing kula werto ado rungon. Nek ki mukti dukun sing kondang kalau kok kaduluk kadondoro. Oh, iki dapurane Kiai Mukti. Cangkem kok suruh mangap wong tok dapur-dapurno kagine. Apa? Ngomong kok suruh njepelake. Lah kate wong sak pasuruan, sak pasar pasirian. Uter. Bolak-waring sak pinuh sungkan barek Dul Mukti. Lah kok kon cekabamu suruh mangap ae kon. Iku lek wong nguter saandane kena sungkan karo ri. Lah enggak sih ta. Wong kon iku dayoh ora tak undang. Teko-teko kok nang wong tuwek kon jangkar salah tindak tandukmu. Kon gak tau dituturi karo mbokmu. Gak didedhi ambek wong tuamu. Lek perkara dituturi kaya bandino. Tapi mbokku lek nuturi tuturi api. Lah buktine ora duwe sopan santun. Lho, kon kok nglakon-nglakon ambek aku kon? Mari kok ge apa, Kris? Nyantet wong. Sopo? Arek jenenge Sogol. Mati. Yo jelas bongko. Apane sing ora bongko? Kon tak kandhani yo. Lek jenenge Dul Mukti kirim santet, aja menungso lumrah koyo Sogol. Kris dapurane koyo ngene iki semateni Sogol. Lho. Ya genah lek ndelosor ta muncul aku. Kek. Apa? Kon gereng ngrup. Praupane Sogol. Ya durung ngerti lek wis ngerti. Saumpamane awakmu ketemu karo Sogol. Bae yo. Lah lek sane gak masuk tak pateni musuh aku. Ki lho. Sapa? Kon Sogol. Iya. Mangkane gak duwe duka kira-kira. Dapur Muti Mukti lek dukun belajaran Kakang Bandok. Meguro nang Sogol. Aja mek trimo barang koyo ngene sing kok terus karo Sogol. Gol. Legane ati. Dase prauto di ngarepan kono karso. Lebokno wadone sogo. Gol. Ngomong ladak kon. Kon anggap opo aku? Lek dangkresamu, kon gak pantes dadi dukun santet. Godolo gedhek di pasar. Cangkemmu lek ngomong disuruh. Katel apa loro ati? Lek dinane kon tak santet gak masak. Kon wis adep-adepan karo ngopo. Ya. Bapasan kopat tapi kok buntut ora tapen keder kok ngderanjang. Lek pancen kon dukun sing kesuwur. Pegurun sing terkenal. Papan kebenaran saiki aku arep kersa. Lek kon kepin roh sapa dhe mungkin tampan ora. Awan, aduh. Sampai jumpa di video selanjutnya.
ora karu-karuan. Sepele ae kon mang medendang. Cari awake sing metu dhisik. Wong gak entuk patrol ngono kon gak oleh bon-bonan patrol. Ae mesti aku le patrol karo awakmu. Mesti tukaran gak tinggal. Kare gak tukaran lho nyeng awakmu gak entos. Aku belajar ono. Belajar iki kepena takon ae. Ayo. Kon niku mlaku-mlaku. Iya. Nek mburi. Aku lek mburi. Kon lek gak iso tutuk pentongan. Iya. Iya, aku lak kuwatir. Ingete ndrewe. Iya. Nek ono wong takon gak lek kondo-kondo. Aja kondo lho awakmu. Ya kono aja kondo. Lah iya awakmu ya ngono. Lek dipeceni aja kondo-kondo. Paling-paling iki ono masalah. Heeh. Iki mungsune sogol lah. Iya. Brengose sak kepel sisi. Heeh, mari ngono. Wong nang sogol, atase sogol sak mono ae wedi. Lho lawahmu. Lah lek aku padha-padha begurono aja sak sogol. Rong sogol tak cekel cek. Aja sumbrana lek karo sogol. Sumbrana. Kon iki gak rowatehe sogol ya apa? Lho, la lek ku muring-muring. Apa? Mara tewangane lancuk breyet ngene kon. Lah iya lek wong dudu padha pegurane, aku padha pegurane kok. Ngawut ta. Lah lek aku sogol, tau keplayu kepetho aku sogol. Putemenan awakmu. Lho ya apa kon aku gak ngoro sumpah. Gak ngoro ya aku. Wis. Cekelen. Teku-tekun. Ayo teku-tekun. Ayo teku-tekun. Lah, aja dulinan kene. Ayo ditekun. Meneng ah. Lah iya ayo wis. Kon iki meneng kok. Aduh, benah. Lek jumu-jumu aja dulinan kene anak. Lah kon nang. Aku ngene iki anjene nyidhem lambene wong tuwek sing riko. Lah iya, iku mang lho ya. Iki lha apa kon iki? Ayo teku-teku. Sing nekok-nekok lho sapa sing iku? Sing abane kate ukle-ukle sogol ate nekok-nekok sogol lambene sapa iki lho? Lambene sapa? Guyon-guyon. Guyon. Ayo teku-teku. Guyon lho. Ayo. Waduh. Mulane ta, aja sumbrana ngomong. Sumbrana ngomong gak ono untune kok sumbrana. Aku kon kelawakmu untuk kok gadekno. Heh. 5 taun. Lapo beringas beris, tete untumu. Ada. Burung. Tete ono teh kembar. Teh kembar wis. Jam putih. Oh, gak guyon le guyon. Lapo. Duduk sogol kok. Eh, guyon le gak ono sogol. Iya. Le ono sogol. Temenan. Ayo. Ayo le temenan. Kok iki lho lapo kon iki? Rajani terus go. Ora sumpah ora. Lapo kon. Lah kon iki lak sik ponakan ale. Lah lapo. Pongkon lek duwe rokok aku ya kon kei yo. Mang gak ngono kok. Kon iki kok tak tempeli kon. Mang kok teko-teko. Wingi ana wong tuwek diekrek-ekrek lambene karo arek neme mergo ngene iki. Ya ngene kok mangko. Ya ngene iki. Ekrek-ekrek. Wis tak tunjuk bosok kon kok. Cene kembar. Kak guyon pindonone. Enggak pindonone lek ganesok. Enggak guyon. Kakon. Iya. Suwein dong. Bayang Sarmi demang liat gini. Iya. Nah. Aduh. Apa? Mang.
iya ya apa wakmu? Apa? Mana pesena? Iya. Lek ana wong liwat kene, aja dikandani. Wong tuwek gak oleh gorong garai growak. Koni ya. Kondo sing jujur ya. Ya. Pompong untur kok gorong tak krewek koyo ateng. Waduh. Aja le kembar le kok. Balik-balik untu ae rek. Liwat ndi? Eh? Liwat ndi? Liwat manteko kono. Lah. Mencolot kelompok nek gak salah meneng kono sian. Gue terabasan Rono, gue suket sing peteng tak percaya lambe riko. Sumpah sambar tumpeng ya le. Pisan kas riko gara karo aku. Iya ya. Masih wong tuwek kuru pisan tak ketok glur riko. Aduh mali. Durung. Kadhe yo ngono durung. Lah lek kuluku diketok amale gak iso rauh pau. Acane nyidamare iki. Riko yang pomo tak boleh nges ganok dagi. Atos. Dipakai no kiri dilepeh. Atos. Kok buju lo kata dipateni? Ini. Gak digedek ini ngereget no digedek kuru. Wis langsung no maren ini. Oh ini lah apa sih ini? Nah iya langsung no maren. Wis gue kalau tak cepot untuk musim ngarepi gue. Entek. Entek. Ngono iku lagah rai ta wae. Aduh. Lah, wis le, getno wis. Aduh. Aduh. Durung. Durung ta. Durung kok dak dua iki. Memang takon li, liwat ndi kon, Mak? Saenakku ta sikilmu. Oh iya lali aku. Pancal dodomu. Mari nang warung. Lah wis nang warung ngatel apa? Aku kok gak konjak. Wong kok iso nunut ae. He, pantes sing nang warunge aku. Lah kon rasani sogol kon ngomong ae. Lho ya opo rek? Rek, iki tolong rek. Jokono rek. Sopo kon rek? Ketuae direk bedes iki. Sopo ketua? Dai kok. Ayo. Ya iki. Enggak urung iki yo. Heeh. Bayan Carmidin kepethuk sogol mesti dadi geger. Yo. Sing enak yo bu kampung metu kampung keliling ayo awakmu ngarep aku ceng burito ayo ayo gara-gara
sih. Lah ngene iki ya apa ta? Eh metel. Lah iya. Hei, aja diuti. Yo, metu kecape. Aja diuti. Iya, iki raja pati rek. Heeh. Mati nih Pak Sarmide ini kok dipasno tepake jogone awak iki. Lah iya iku. Iki sing penak. Ya apa sing penak? Deket di omahmu ae. Ngawut ae. Gak apa-apa. Omahku ngono ora sedeng. Omahku cilik. Sing enak didekek ngenmu ae. Gendeng akon lha apa? Ngenmu omahe lak gedhe ae. Saiki timbangane Riwian dadi grojokan, iki rentetane gak urung nang awak dhewe. Mari ngono. Laporo nang Ndoro Mantri. Ngono ah, awakmu lek kene ya. Yo yo. Ya wis. Monggo, Ndoro. Mati yo gak ono kene. Ono apa iki? Ono wonten raja pecah. Ono raja raja pecah. Nggih. Ndoro. Ono apa raja pati? Nggih. Bener, raja pati. Raja pecah. He he he. Raja pati, raja pecah, iku padha wae. Padha wae. Aduh abangmu. Sing kena ditakon iku. Eh. Nggih. Dikandhani kok tambah nirokno. Lah nggih. Niki. Sampun Mas. Ayo Sarmiden iki Ndoro. Kok pateni yo? Mboten lha napa ora. Sing mati sapa? Ayo Sarmiden. Sing dipateni? Ayo Sarmiden. Loro. Mboten setunggal. Lho kok siji? Lah nggih. Wis takut-takut. Lah nggih. Sing mati sapa? Bayan Sarmiden. Sing dipateni? Bayan Sarmiden. Lah ya loro. Lah napa setunggal? Sing cilik rene. Nggih. Kami lho napa sing kok. Celingat kringur. Goblok terus. Ningali. Ningali niku lho. Wis arek yo ngono. Eh, nggih. Aku takut. Monggo. Sing mati sapa? Bayan Sarmiden. Sing dipateni Bayan Sarmiden. Loro. Nggih, lho. Lah iya loro. Kok kalih setunggal Ndoro. Lho kok iso siji? Lho, kok ni gendeng tak ya? Eh. Lho. Kok gendeng tok to? Wis. Nggih, monggo. Sing mati sapa? Bayan Sarmiden. Sing dipateni Bayan Sarmiden. Oh. Sing tegas. Monggo. Kuwi nek kok kancane men nang Lah iya. Berarti oleh ku ngomong ki mang kliru rek. Ayo. Nggih, kelinto. Sing mestine ya. Sing mestine. Ah, sing dipateni bayar Sarmiden. Mm-hmm. Sing mateni mboten roh kula. Aku mau ngomong apa? Sing dipateni bayar Sarmiden. Mm-hmm. Sing mati bayar Sarmiden. Oh, kliru. Nggih. Lah iku. Bayar Sarmiden pati mesti oleh sing mateni ya. Lho nggih. Nek gak oleh sing mateni gak mungkin pati. Mboten mungkin. Sopo sing mateni? Niki. Ngawut ta. Kon. Nggih, nggih. Mboten Ndoro. Getno. Ngeten niki wae Ndoro. Getno untungmu cek tambah. Apa kamu kepengin tak tembak gisimu? Mboten. Untungmu cek merotoli pisan untungmu. Mboten niki mawon cek kembar. Lho. Sing mateni sapa? Ngeten lho. Ndoro Mantri. Iya. Niki wae kula tilem. Sing kena. Remet-remet ngeten. Kula cemerep. Terus wonten sumbar. Ya apa sumbare? Weh. Wong sumur gemuling. Iki lho losok sing ketam ngoten. Losok losok. Eh, sing genah kuping wong sumur di depan karo sapa? Ndoro Mantri. Mantri polisi. Nggih. Nek sampe celometan, dor. Tembak udelmu. Aduh, wae. Dor mawon, Ndoro. Eh. Aku takok. Nggih, sapa sing mateni sampeyan? Niki gelasin iki mboten siji loro sogol Ndoro. Lah, Dede. Tak keplok kon, Bu. Lho la iya. Lah apa kon longo-longo sih? Nggih, bener sogol. Pire longo niku goda-godakan kali Bayan Sarmiden to. Nah, ngene. Nggih, nggih. Hek, nggih. Redene keamanan bengi iki tanggung jawabmu. Apa maneh ana raja pati sing mati Bayan Sarmiden termasuk pamungmu. Nggih. Aku takok. Nggih. Apa sebabe kabeh penduduk Gemuling, gak sing nom, gak sing tuwek, kok wedi karo sogol? Sebab sogol niku lare peguron, Ndoro. Arek peguron? Nggih. Oh, anane wedi mergo sogol lare peguron. Lare peguron. Mesthine duwe kanca, gangsal. Dulure niku gangsal. Sapa ae? Tumpi, Surahman, Durahman, Amsa termasuk sogol, Ndoro. Nggih, Gus. Lah sing cidhek karo kene iki sapa? Lah iya awakku lah. Heh. Waduh, Ndoro Mantri. Kon ngomong karo sapa?
Ndara mantri. Malah dijak ngomong-ngomong. Ojo tenan mongko tak sikut kon merotoli untu. Nek nggih sing cidek karo dekene omah sapa? Niki celak griyane. Aku gak takok omah pen anu ateng. Oh nggih nggih. Takok omahe Dorakeman Parman Tumpi Hamzah sing paling cidek karo daerah kene omah sapa? Griyane Tumpi. Heh, Tumpi Dorakeman. Dorakeman? Nggih. Nggih, Ndara. Bos. Iya. Terenang main terbang. Monggo. Wonten napa? Apa bener awakmu sing jenenge Dorakeman lan Parman? Kula Dorakeman niki adik kula Parman. Dorakeman karo Parman? Wonten gak ada luput kula. Ora. Wonten apa? Awakmu gak dain luput karo wong Guperman ora. Lah masalahe napa, Dur? Nganti kon tak tekan ono papan panggonan kene, aku kate takon karo jawaban. Apa sing dadi pitakonku? Aja nganti mbok selak. Oh, ngoten. Takon apa, Dur? Apa bener awakmu dulur tunggal guru karo Sogol? Dul, kok pancen bener. Bener. Kula tunggal guru kali Sogol. Napa, Kang Sogol? Dragman Parman, yeah. Nek pancen awakmu dulur tunggal guru karo Sogol, mapan kebeneran. Saiki aku njaluk tolong karo aku. Cekel Sogol. Sik. Salah napa adek lo Sogol? Kok badhe jenengan cekel? Sebab pisan, nggih Sogol nganggo paten pinaten kaping pindhone pek pinek barang ilian, akeh wong sing dipateni karo Sogol. Akeh wong barang sing dicolong karo Sogol. Lah, nek diterusno ora kecekel Sogol, malah suwe tambah ngombrowo ngesakno karo penduduk kabeh. Nyun sewu, Dul. Sinten sing ngomong niku lek sing mateni Sogol, colong njupuk Sogol. Kamangka sak daerah mriki Sogol iki kathah. Kok iso Sogol akeh? Gak ono maneh siji loro Sogol kejobare gemule. Oh, nggih. Miturut apa sing dari kandane wong patrol mang, nek Sogol iki dulur tunggal guru karo limo cacah. Nggih, pancen res. Nggih, nek awakmu gelem nyekel Sogol, rungokno kuping. Ya napa to? Kontak ganjar pajeke pasar pasiran pitung duran. Nanging yen to kowe gak bisa nyekelani Sogol, tak anggap belenggu sekluku karo Sogol. Minongko gantine Sogol, awakmu karo Parman. Parman, ya apa man? Saiki yang pancen Kang Sogol gawe untan-untan ana ing tlatah kene kan. Awak dhewe minongko dulur Kang Sogol. Sejatine ya abot. Nang yang tawanane Ndara mantri kaya ngene mau. Tinimbang anak dhewe urip sing kaya kuwi. Luwe becik awak dhewe urip enak. Ngorbane dulur sisi. Nek ngono setuju. Nggih. Ya apa? Nek ngoten kulo setuju. Dragman Parman, nek temen-temen awakmu setuju, ayo dina iku jiksuan. Delok ora cokel cekel. Dados ngoten. Saniki monggo. Ayo. Ayo. Bubas. Ayo. Iya Tumpi, iki ono perlu sedikit nanging babakan sing bakal tak kandhane marang kowe. Iki mau uga ono apike kanggo masa depane awake dhewe kabeh. Dino iki aku kelawan Kakang Dorakeman diutus dening Ndara Mantri supaya nyekel Kang Sogol sing metu iki gawe untan-untan ana ing tlatah Gemuling kene. Kang. Ika ngomong iku bener, Kang. Maksudmu? Wis tak pikir, Kang. Lho, maksudte Tumpi ku ontra-ontra apa, Kang? Dadi sak suwene iki kowe durung krungu. Jelasno, Kang Dorakeman. Penuh dulur tuwek. Ngene. Ana apa, Kang? Pancen aku golek bareng awakmu. Iya. Dina iki Sogol gak ana maneh lak dulure dhewe. Heeh, bener. Sing ge ontra-ontra telatah sumur Gemuling. Colong jupuk pengi kadang-kadang mateng uang danok maneh Sogol ndak izin lah kaya aku dulur tuwek barek Parman gak izin saiki aku oleh perintah dino iki iso gak iso aku kudu nyekel
kakangmu ya Sogol. Nek sepisan aku iso nyekel Sogol, enak urip mundur. Enak ya, tenan, enak. Daerah pasar Pasirian dibebasno masalah pajeki. Petong turunan dak seneng kon. Pancek kuwi mung kanggo aku, kok ngaduraono bawamu pisan. Saya ngene ya, Kang. Aku tak kondo karo Riko. Kondo. Tak rasa kalau Sogol iki kok ora mungkin ya, Kang yo. Duwe tumindak utawa dikelakuan sing kaya ngono, Kang. Apa mare sampe pen pinaten? Sampe jumbok tebene dek wong liya, tak rasa iku ora mungkin, Kang. Tumpi-tumpi. Awakmu sih gak percaya ae bener. Sebab awakmu wong wedok dak tau metu. Tapi wong lanang aku kurungi kopeku panas aku. Nah, dulurku kan. Ora percaya, Kang. Tetep ora. Piye? Pun beres, pun beres. Pun sanggup, nek wis sanggup, ojo jek. Ayo, monggo wis. Aku takon penuh jawab sing jujur.
Iya. Kang Sogol dina iki nek omah apa enggak, Mbok? Mulih rong dina le. Lho, peno aja goroh lho. Aku wong tuwek la opo cilik goroh. Lek karo aku peno goroh gak apa-apa. Lek sampe kan duraman. Tas tes lho, Man. Takon sing genah. Lho, ngene lho, Mbok. Terus terang ae. Aku rene iki dikongkon karo ndoro mantri polisi perlu nyekel Kang Sogol. Lah kelak dulur sak peguron sih karo awakmu. Senajan dulur sak peguron. Kelakuane Kang Sogol wis mirang-mirangake dulur wong limo iki, antara aku, Kang Durahman, uga Tumpi melu mirang. Tak kandhani le yo, rong dina ku pancene cacakmu iku gak muleh. Temenan. Sumpah ora muleh. Si Tombok. Sogol dari gue. Orang mulai. Temen tar kau ngomong. Iyo. Tenan. Iyo. Ngomong le abang-abang ijo-ijo. Temen nang gak mulai le. Aku takon. Iyo. Sogol sakit tadi gendruk. Isin aku. Si. Sogol pangapesan Sogol yuk. Nang aku yuk gak rota. Kok segaro di kawang tuane? Mungkiro lari ke garo yuk mungkiro. Kondo ambok terus terang. Ya musuh aku sih sabar, musuh kan Durahman, plak-plak. Mumpung aku dorong ngantemi wong lho. Garo lele. Agak mbok, ini kan gini selamatan penuh lho mbok. Masa garo matanya Parman, matanya Durahman. Kok kebaco temen? Neri ke wang tua ini mungkin lo gak ngerti pengasuh pesan ini ku anaknya. Mungkin lo riko itu. Tak jajeli garo ngantemenan, jangan beriko. Nangas nangit sampluk tinimbangane tansaya nemen nang kene kok Durahman ngajar peno. Peno wong tuwek dhe manuk gak kenek sih. Wong ini gak rule temenan. Temenan ta? Tak goleki sampe Sogol ndelik. Cangkem mriku wong tuwek. Tak jajeni pikulan temenan. Aku gak ijen. Barek ndoro mantri sampe ngomong riko celomat-celomet ruwet dhewe. Ya apa, Man? Niki, buat aku dorong nggih. Yuk, arek. Ngaku ya, Mbok. Iki mungso ndoro mantri sampean. Bener ya? Riko wong tuane Sogol. Nggih, Dek. Saiki Sogol. Kali dinten mboten wangsul. Ngomong-ngomong. Nggih. Ana apa ora ana? Mboten. Ana apa ora ana? Sajane tak eman riko iki. Matase mek ndodono tok. Abote opo sih cangkem riko iki? Mboten. Ngene iki sing jare wong tuwa. Kon didik anak tok kongkon mali. Tak kongen mati ni bangsa ni. Kata ni, Sogol nanti nanti minta pepi dek pada dia. Paten piatan sak kodok paten. Wes terus terang lo, Ebo. Yo. Eh, pung. Riko, gurung tak petil malah Riko. Petil itu, Ebo. Nanti saya Sogol. Kau no. Nek sampai tak gagal Udrono, patah ini, Bu. Ngomong-ngomong ini apa, Bu? Sajane aku saken bareng Riko isangkret, Bu. Oke. Apa, Bu? Nuk sarong pojokan, ya. Kok dadak ono kurungan sing dikemuli kain putih? Apa itu? Niku mboten-mboten malih. Kejopo niku pasang girine Sogol. Oh, pasang giri sabar. Yo. Meneng ngori kok meneng. Nek iki wong tuwa wis meneng. Nyur sewu. Putih sing dikurungi lawan putih. Iku mangku Sogol. Jawab. Nyun sewu. Berapa?
Iku nek jelas ameng-ameng sogol. Ndak ngeten. Carane yo jenengan nek dereng semer pantun. Terus nek pasang diri ni sogol. Petik putih mulus ditutupi lawon putih. Terus niku nek sampe petik niku luwe teges sogol ye luwe. Petik loro sogol ye loro. Nek sampe petik tumekae pati, sogol bakal mati. Nek utak tembake. Monggo. Kasan aku pamit karo Rika. Ngerti-ngerti yo nak yo. Senajan no sogol nemani carang landep no tengah dalan. Rika aja nganti lasu mlane. Dadung ana selamat sak tindak lakumu yo. Iya iya. Nek ana waktu kon duwe pancak umur kula ono kok. Iya iya iya, Mbak. Iya nak. Sinau.
anaknya apa? Kok keplayu-playu? Eh? Kang. Ono apa tuh? Anaknya aku keplayu-playu, Kang. Iya. Iku mapan kebenaran aku ketemu karo Riko. Lek wis ketemu karo. Kang. Dinane iki ameng-amengi Kang Sogo. Sing rupa pitik-pitik mulus, Kang. Iya. Mati, Kang. Mati? Iya, Kang. Matine pitik Kang Sogol iki loro apa ya? Dipateni, Kang. Dipateni. Sing mateni Superman, Kang. Superman. Iya, Kang. Mokal Superman lek ngerti ku ameng-ameng Kang Sogol, mesti ono sing dudu ngono. Drakman Superman. Iya, Kang. Iya. Iki Drakman Superman iku dudu. Ngalih di sini. Tak adepane Drakman terus, Kang. Ora ta, Kang? Ya wis sing ati-ati, Kang. Iya. Awak Musa. Iya. Mapan kebenaran. Aku gak usah ndoleh adat barengmu. Enten ndo. Les kebun bare awakmu tak jak. Lah, urip bocah penak. Nyekel kakangmu sing ontrang-ontrang daerah Sumur Gemuruh. Eh? Nyekel kakangmu? Nyekel sogo. Wah, ngait takon ya. Kang. Riko iki mbok yo eling. Yo eling kan biyen yo eling. Kang Sogol iki tunggal guru karo Riko. Limo cacah lho, Kang. Yo, eling sih. Salah opo Kang Sogol kate dicekel? Jelas salah sih. Salah opo? Colong jupuk. Mateni wong kok gak salah. Bayar, Mang? Iya, sah. Kon lek kepengin urip penak, ayo nyambut gawe barengan aku karo cacakmu iki. Nyambut gawe atuh barengan karo Superman, cegak pancet tae. Korambi gurem tok gayae Parman Wasno. Dadi wong mlarat. Kakangmu Wasno. Riko dadi mentereng. Gak apa-apa, Kang. Kang. Kang Sogol jare keliru, jare salah mateni wong. Iku sakjane bener, Kang. Kok iso cangkemmu muni bener, Sogol? Sapa sing dipateni Kang Sogol? Jelas. Wong sing salah. Eh? Wong sing salah. Wong sing salah. Heeh. Sing ngatok karo Superman, tansah idek-idek karo bangsane dhewe. Bener. Iku sing wong sing dipateni. Wong sing dicolong barange orang ngawur Kang Sogol nyolong, Kang. Wong sing nyambut gawe gandeng renteng karo Gepermen, iku sing dicolong barange perlu didom-domno karo rakyat Sumur Gemuling, Kang. Lah jarimu ah. Ujariku yo ngawur. Yo, yo Pan yo. Dikapak-kapakno wong nyolong iki wis melanggar hukum, undang-undang. Melanggar hukum undang-undang, ngerti? Ngerti lek melanggar undang-undang. Riko umpama iso nyekel Kang Sogol, Riko diburu apa dewene apa kerep. Lah iki tak kandhani. Cek kepengin aku lek dulur soro, aku dewi susah. Nek aku sampai iso nyekel kakangmu Sogol. Iya. Pajeke daerah Pasar Pasirian. Sapetung turunan dibebasno. Apa dak enak uripmu? Kon gak kesusahan ngalor ngidul golek pangan. Anak putumu kecukupan, gak seneng. Pikiran iku. Jelas lek Riko iki utek-utek elo kan. Heh. Sah. Riko melek gendong lali, melek pangkat gendong dunyo lali karo dolur tunggal guru. Sah. Iki dolur tuwe, ojo ngelamak kon karo dolur. Kandanono mau dolur kamu, kandanono. Walat kon. Walat, walat. Karena pengen Drakman ngejak awakmu, cek awakmu urip penak. Gak melarat, sarung sito gantung kepung ngono iku. Beneran. Kandanono. Oh. Aku melarat wis digaris karo sing urip. Tapi lek kon sogo ide-ide karo bangsamu, ide-ide karo rakyat. Mulai yen wis digaris kae sing gawe urip. Nasib gak iso rubah, lek kon gak gelem rubah nasibmu dhewe. Lan mumpung ana kesempatan, ayo melok cacakmu iki. Lek ngelmu aku enak dapur-dapur kabeh. Mikir lo, Man. Sah. Yo. Nek ngono ateges sak gendu sak kruku, awakmu belok barek sogon. Jelas aku ndukung apa sing ade perjuangan Kang Sogol. Raman, gak ndukung kakangmu sing barep iki.
Riko tak dukung lek Riko perbuatane bener. Lek Riko eling karo dulu Riko tunggal guru tunggal perwito. Oh jadi cangkem oh, sih kalau Riko. Yang ini ki contohnya lek dulur gak manut barek dulur tuwe. Apa Enrico? Apa? Apa? Oh, hei, apa? Oh. Belan bisa, belan bisa. Tumi, saiki dulurmu Hamsa wis mati. Kontini banget urip soro-soro sing koyo ngene nduk, kon ayu tapi urip usoro. Ayo melu cacakmu iki lho nak Surti kan. Eman, eman, eman iki. Dolom keman, ojo guyu-guyu peringisan, tak jotos pecah dah. Ora guyu, Kang. Belani ya. Aku bakal kalau kok kecewa. Oh, masalah dolomu tak pateni. Gak nrimakno. Aku malah nrimakno, Kang. Alane patine Kang Absah. Ya dume awakmu tunggal guru bare aku, senajan aku wedok wani karo aku. Karmo yo. Heh. Jane aku kudune ra wani karo Riko. Nah, iki lapar wis sampe sing koyo ngene. Aku ra nrimakno. Gak nrimakno. Wis gak nrimakno karmu. Sing kula pateni ganome lagi adik kula sak perguruan. Absah. Kalian Tumpi sing beten mari. Dasare apa sampe awakmu mateni Absah karo Tumpi? Nah, nyun sewu ndoro. Nek kula nyetil anane Sogo. Tapi lek sik loro niki wonten, jelas Sogo li mboten saged kecekel, mboten saged mati. Oh, berarti iki sabelo karo Sogol. Sagendu saglugo niki. Nek wis Tumpi antar Absah mati. Ateges boten wonten pepalang malah nyepeng Kang Sogol. Gampang cekelane. Gampang cekelane. Nek ngono wis sik. Ayo, panget. Monggo. Kebangetan Brahman Suparman karun man opo salahe Brahman karun Suparman nganti kon mateni Tumpi telah Absah wong sing gak dosa gak pekoro melok kopate ya le pancen kon wis gandeng kunco bebarengan karo bangsa Kupermen, ora apa-apa. Ora apa-apa, Cak. Tapi ojo kok salah nosok. Enak saiki kon mesak. Lali karo janjimu. Nek nalika semono ngarsane bapakku. Paribasane dikluk bareng dikluk dalak bareng. Ngombe upas bareng mak. Ning dina iki opo kok selak? Ya. Ora apa-apa. Ayo, ayo, ayo. Drakman. Drakman. Nggih, Ndoro. Nggih, uga pas bisa iki. Iki jelas. Sogol wis tumeke pati. Matine Sogol. Kintir kan. Lek terose jenengan Sogol pun mati. Dereng Ndoro. Kok iso guru mati? Ngeten. Sogol senajan pun kena bedil. Mlebu sak jeneng lepen. Terus tapi Sogol aja cacak di muso. Sedina rong dino, saulan rong wulan Sogol gak bakal mati. Kejawi menika Ndoro. Kang Sogol ugi kagungan jimat kang aran akal.
Kerbang. Maksudnya Kerbang? Lek ne Kang Sogol sampun geget namine Akar Bang. Senajan to mboten nedha tigang wulan paribasane mboten pejah. Ateges betaluwe. Nggih. Sepisan Akar Bang tindo mesti kan lingsang iku, Pak. Lah terus bunga kasiate mesti kan wingsang. Gini ku au, lek mlebu sak jenenge kali senajan sak wulan rong wulan Sogol bakal mboten sak. Ora iso urip. Nggih. Ora iso mati. Mboten saged mati. Carane mati. Gragman. Nggih. Barban. Kupa tumbi. Nggih. Wong awakmu dulur tunggal guru karo Sogol. Nggih, nggih, nggih. Lah janto Sogol. Iki duwe aji-aji mustikane wirisan. Nggih. Tak ana pengapesane. Oh, nggih wonten. Jelas niku wonten. Lah, terus nek ana pengapesane, apa sing dadi pengapesane Sogol? Dodono ae, dodono pisan ae. Menisan tuntas. Yuk. Iya, ngeten. Tolong penduduk jenengan kumpulaken. Terus kengen ngupeng ten kali. Nek wis ngupeng ten kali, salah siji kengen damel takir plontang. Nek wis gawe takir plontang, kintiraken kali. Eh ketok, kenyut. Takir pun mandek. Ketok ketimpul. Jelas pun Sogol kan diriku. Tembak berarti lu nisor takir plontang Sogol. Tembak mesti mati. Mati pun. Tembak nganggo peluru apa, Pak? Ya, peluru kencono. Peluru kencono. Nggih. Opas. Yap. Kondo karo penduduk gemri. Kongkon gawe takir plontang. Yap. Menisan. Masih sangga. Legane gandang rampung-rampung. Loro. Ini kok takir plontang. Niki sebagian pun kata saya ngupungi kali yo. Redene takir plontang wis ana. Nggih. Menurut apa sing dadi omong? Nggih, nggih. Nek takir plontang dicemplono kali, takir plontang mandeg sak isor takir plontang ana banyu sing muru. Nggih, niku Sogol. Nek kudu aja kesuwen. Ayo, cemplon. Sogol pun ketok mati ngeten. Iya ya. Tapi ora sampe diduduk, dilebokno lemah. Sogol sampe iki kena lemah. Saget urip malih. Nemplek lemah iso urip malih. Lah, amrih gak iso urip meneh. Didamelaken anjang-anjang. Penduduk kengken damel anjang-anjang. Eh! Kabeh penduduk kemuling. Kerek saki wonten ngene. Gawe anjang-anjang kanggo di sini Sogol. Nggih, Dragman. Nggih. Nggih, Parman. Upas. Lan kabeh penduduk kene. Woi. Saamane daerah kene. Nggih. Yo sangga matre Sogol arek sumur. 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 Sumur.